Iki halaman depane iki iso gawe tempat nyantai, pengen tambahi kursian ta opo, krek gawe rokokan ta opo lho. Wis pengen atur dhewe. Lah, sing pasti nang kene ikrane ready, kari nguntit tok. Enak gawe ngubah sepeda utawa mobil lah. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, iki. Hop, sih masih. Kusen ya, aluminium, ora kata das lah. Iki pintune durung dipasang, engko nek pintu Mas, aja kuwatir dipasangno yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene nang gone ruang tamune. Ndukure lampune tak cemruentel wis drop selingan ngono. Wis aja kuwatir lugur lampune aman. Soale wis ana penahane ora. Nang ndukur iki ana kaca sisan. Cara ngono kan gawe penerangan nek siang hari. Nah, sebelah kene iki ana jendeloe, ana loro kiwa tengen. Cara ngono siji mati, sijine iso juga untuk ben oksigen mlebu tu ben lancar. Nah, saiki langsung lanjut rene. Nah, sebelah kiri kene iki ngono arek dapure. Nah, iki wis saya lagi jalan lu ngene, tapi nek ngumbah ojo koyo ngene yo. Mbok marano muncat, pen kono ngene wis gak muncat yo. Dapur iki apik motive drondo. Ben sebelah kono Mas. Nah, nang kene iki cara ngono ana tameng iki, teko ruang tamu kene. Cara ngono apa? Nek masak tahu tempe asin gak karo tangga utawa tamu yo. Saya langsung ya lurus mrene. Nah, iki nang gone kamar tidure. Nah, iki pojoke ready, jendela wis langsung madhep nang area karpote. Sing pasti nang kene cecepan AC. Ready. Engko asine pengen go dhewe yo. Nah, nang sebelah ndukur kene iki sanes pasti iso pengen gawe gudang utawa apa pengen atur dhewe. Nah, saiki langsung lanjut mrene menggo nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nggone kamar tidur kedua ya. Wis kurang lebih kayak gini iki modele yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah, nang kene iki kok iso digawe tempat laundry room nang kene yo. Tapi kok jumlahane nang jopo yo. Nah, ukurane kok ngene. Nah, saiki langsung lanjut